video kayak nek wong menangis karena kehilangan sesuatu yang dia sayang. Ya Allah guys, hari ini kita berduka guys. Mbak tenan guys iki, berduka tenan kok iso. Makanya enak sing krungu lah. Nangis. Nangis kok begitu kok. Ya Allah, astagfirullahaladzim guys. Jadi dek tak ceritani ya. iya. Kan ceritane iwak iki tuku ki ya wis terakhir dhewe aku makane ngomong to. Kowe iki nek tuku iwak terakhir dhewe iki aja sampe mbok mesti gak mbok tawar murah satu. Soalnya kualitas ikanku tetep wis paling elek, iya enggak? Soalnya kan harus dipilah-pilah dan pilah tau. Berarti sopiran lah dari yang sebelum-sebelumnya. Makanya kan terus mari ngono, iwak wis gak pati kondisi gak pati sehat. Kuwi sing bluk-bluk apa sih? Filter Kuwi dipateni ayahe. Kuwi dipateni mulai isuk dari budal sekolah sampai dia mulai sekolah kan sampai sekitar jam 2-an loh. Lah aku wis keadaan wis muka steler ngene dhek wis nuwangis. Iwak aku piye ngene iki guru-guru ayah dipateni ayah. Langsung aku ireng-ireng deh. Duka cita. wah, turut berduka cita ya Pak yo. Ya Allah guys, iwake mati guys, kena penyakit wetenge iki nek ireng-irenge guys. Ngono ki penyakit apa ya? Iya, mati vitamin gitu. Kalau guys mati guys dipilteri. Siapa tahu ada keajaiban dunia. Menawa apa uripe ka kucing. Nyawane pitu. Terus ke apa? Belas sore kae sik ngubah. Makane Wis opo mati berarti. Lagi diopeni pirang dino guys. Gak iso disebut terus itu astagfirullahaladzim, mbok kira Romeo and Juliet kuwi. Dekne iki kuwi guys, ora iwak sing dituku nang Mbak Opi, ya ora iwak sing dituku ning gone pas acarane apa wae? Kinara. Pas acarane iku lho ulang tahune Mas Dimas dan Rapa. Kuwi gak guys, iki iwak dekne iki berdua ambek bapake jalan-jalan tuku iwak dhewe. Nah, terus mari ngono ki iwake iki karek loro, karek iki tok, terus dituku kabeh. Lah terus ya wes terus bagi iki sing iki wis tepar, sing cok ya wis sampe klebek-klebek kaya aku dulu semaput ngono guys. Tak dana ya. Mikirnya aku ini sehat lah. Enggak, tapi tetep doyong-doyong dekne. Iki lho mending guys. lah. Iki bature guys. Nah iki boleh. Nah nek iki gusit iki tukune ning gone sing Mas Dimas kuwi kae pas nek acara kae tuku iki gusit pas sing ireng iki. Asale memang kudune sing butuh ireng. Modele iki dekne iki kaya wis kudu delok. Apa syuting? Delok. Kaya wis megap-megap ngambang. Delok kok ngambang nih. Oh, munting nih awake. Ngono guys sisan. kaya obat apa jenenge sing disarankan saka dokter ngono kuwi. Wis dikom ambek obate warnane biru. Es blueberry Pakai minyak ikan apa jenenge? Apa? Apa jenenge? Garam ikan. Sapa nih? Ora iso wis tak bedakno pamane kan teluh ya. Terus sing iki ambek iki timur pamanting. Terus sing iki tak bedakno wedine. Iya, karena dekne ku ngetutno gayane kanca-kancane. Soalnya kan luweh apa jenenge luweh akan iki ambek kan iki kan loro sedangkan sing sehat siji. Oh iki rada luwung, Mbak. Ngene oh. Di filtere gak tak pasang sing anu. Sing saka Mbak Opi sing apa jenenge sing enek skone iku jenenge penak tapi iki kan aku ndek iki kan gagenan jadi gak tak pasang skone sing saka Mbak Opi kuwi tanggo mulai ket awal aku ngopen iki. Nah terus saiki aku jenenge terus iki ya saka Mbak Ovi iki. Saka Mbak Ovi terus aku ngundang sing kuwi soalnya apa tak bisa encen saka awal. Ya Allah mati guys, padahal enggak pepen-pepen akeh. Modelane wis kudu ngambang lah kuwi wis mbok kubur. Iki lho iki ekor lho iki wis pencar-pencar. Guys, ngono. Ya jali ya guys, kalian komen apa jenenge vitamin apa sing dienggo apa ayam sampean sing dienggo iwak iki sing iso seger waras. Nek cupang so far sampai hari ini masih baik-baik saja guys. Iki mentolot guys iki. Aku bingung golek iya tiwas Mas Iki apa tak resi engko.
Oh, Kan anu yo. cupangnya masih alhamdulillah sehat. Pas bakar kan anu jenenge tak tinggal lah yo. Terus ki aku gak ono keadaan iki kene. Terus ning ngarep, terus pas mrene aku apa kan delok kancaku. Gak enek no pangen endi ya? Kowe ngopeni apa? Di ngono. Terus jenenge mencolot tekan kono ndak pasan. Terus aku senduk Mas. Mas, iwakku kok gak endi kowe? Terus ngono. Tapi cupangnya alhamdulillah Terus kalau enak itu apa namanya? Itu. Itu cupang. Itu cupang enak. Itu tapi alhamdulillah udah kabeh. Urip kabeh, padahal maksudnya biasanya kan sing paling rentan ku adalah cupang ya. Nek diobani go mulai mesti mati. Gak, iki malah ngono aneh ndekne sing mati. Masalahnya kan nek kowe kudu nganggo ngono ki ora. Filter. Filter to nek. Cupang kan enggak ya. Enggak usah filteran enggak boleh. Sehat kabeh, guys, Masam. Ki yo delok ah ditukokno ngene iki barang ki lho. Ki apa jenenge? Kolur pelet. Mungkin mencolot tekan gini mbak pas sama aku golek kok apa jenenge kudangan mencolot terus aku golek orang ada mencolot apa jenenge tetep ning ijik ning kene aku wis golek ini sorong kene iki kuwi tak lebokno ijik sentik terus iki Ya Allah. Itu suka bapak. Ya dikubur ya, dia juga makhluk hidup. Tapi mbok buang tok kan ke depan kucing ya. cukup Kan pasti di depan kucing bermanfaat untuk sama makhluk lainnya. Jenenge kan koyo ngono gitu. Ndek niki sedih, guys, Mas Hami. Amen gereng ya ndak ya. Ora enek barbare amen. lah ya coba modele ngono cah wis roh apa jenenge wis roh uripe mbak iku kudu enek ngene-ngene dijabut. Oh lah ya. Wong gak men tukaran. Genjang ngono nek kon gak. Apa iwak kan mbok genjang, Pak? Ora, wong ning kene terus kok. Itu kok no filter neh, guys, Mas Ham. Itu kok no apa jenenge ngene aneh ngene iki sing ora patek berisik. Iki ki iso rak-rakke mbok enekno ya, Pak. Iki nek ngene kan ora. Kan jeli ya carane. Rak. Oh, gak terlalu berisik sing mau berisik. Berisik banget sing kene mah. Kayak piye yo ndeke cara montor ki montor sing wis horok kae lho. Bener banget. Nek ku kan cek kaya Ryan nih. Tuku neh sing ngono kuwi, sing gak berisik. Ya tapi siji tok iki. Dah kan kuwi wae kan yo sampe sentik-sentik neh kuwi, sejak engkas kuwi yo engke delok ngabang-ngabang neh. Delok. Ngono ate. Saya tenang sing ireng juga lah. Suwe hadek nih. Wah, pisah ae wah. Masih ireng terkontaminasi wah mbek penyakit adekne. Wis awane ini wis ra kuat apa jenenge ngambang ki. Enek ra ra kuat berenang ki ya wis beno. Coba paksa terus. Oh, delok oh, dekne wis gak kuat tuh. Pisah ae alungan. Nek nuwun nek iso nerokno renange sing ireng iki ta. Ya Allah, ya Allah. Wes, engko jere Bunda pengen tukokno neh. Tenan ya. Makane yo, wong nek ape tuku apa-apa ki ngajak Bunda. Ibu itu feelingnya kuat daripada bapak. Bapak malah dipateni aeratore. Mau belikan konten aja. Saya kan belikan langsung antar. Langsung dapat. Kalau Bunda paling iya nanti belikan. Cuma gitu toh. Kan ayo Bunda. Tapi mau pateni aeratore. Ngono ki sapa sing ngomong? Mateni. Aeratore iki hidupe iwak. Tambahnya. Bangetan, Berisi. Ayah turu blebekan. Kan tuh sing kok ngene iki kabeh lho, Wah. Iki kan gak patek berisik kan. Oke urep. Ngambang-ngambang no Om wis anoke. Delok ah. Iki lho. Delok wis meneng ae.
Isuk-isuk kan aku yo lali makane yo wis lali tak pakani. Hmm. Ora ngene. Karena gak mau pakani. Kan aku kan ngono kuwi nek apa nek pas prei Bangkok ngono kuwi aku lagi tangi jam 10 ae yo ngono kuwi. Dia kan biasa melambung. Orang kan yo ngono kuwi lah. Dari aja asam lambung dah. Astagfirullahaladzim. Ayo dikubur. Ayo. Ora bang kowe. Iki jenenge Sopo? Momo. Momo. Mau meninggal. Lebih talang-talang ning gone Bataslim. Kok iso aneh-aneh. Nang tuku iwak segede mati, guys. Cupange alhamdulillah urip kabeh. Cupange ini 7 masam. Gak terima sithik. Cupange 7. Tapi alhamdulillah dia iki iso ngopeni cupang. Itu. Dan hidup semua. Iya ya, apa ya kayo? Kayo iwak ya? Tak kayak ngene pas. Tak kayak ngene. Penawon. Yang dia saiki. Apa wis di Batang? Yo wis paling suwi kok. Ampune tidak kucing. Ini paling nih kono. Kayak aku yo nggali. Perkara raine aeratore. Tinggali perkara aeratore dipateni. Ya enggak, karena kondisinya emang apa ikanmu barang kayak pas gue mulai orang sehat. Iya guys, apa jenenge? Kayak piye? Yo kuwi wis iwak apa jenenge mesti karek sisonan ngono iki lho guys. Dan saiki yo harus gara-gara gak penak ati wis teko kono, wis milih suka dituku, makanya tuku kabeh. Yo ganjek kaya ora ngono. Ya. Kayak mesti duwe rasa gak penak ati ya. Piye galine? Kuwi nek wine iwa, nek watune iwa. Sebelah kono ae lho. Wes. Kuwi lho nduk-ndukane ayah kuwi lho. Ndang kok nek digali. Ora arah kok. Kene ya. Langsar kok iwakku. Kono ka apa jan ka? Iki oleh bono kene. Dadi pupuk. Duh, piye lah? Iki lho, keranjang ireng iki lho. Duh, iki gak di apa tinggu apa-apa. Iki padahal enak lho, guys. Iya nek gali. Ya kan iki kan kudune anggone kak ya Cukrek iya. cukrek. Nek pinter. Cukrek. Ati. Mayatikane sak buntele sak mono. Iwak kayak gini jane yo ora pada piye sih, tapi yo karena apa mungkin yo kesalahanku kan isu ngono kuwi. Aku lali makani. Soalnya aku kawanan leh melek budal kawan. Wah. Seneng kok malah. Wah. Wes. Nek digali kucing kok. Ora. Oh, kurang boh. Wes. Ini dibuka pura Ini menungso potongannya dibuka sih, Wah. Gue aja iwa. Iya. Wah, iwa. Minta maaf sih. Pada sama Penny. Aku gak iso ngopeni, gue mati. Marahin gak kuat tok, gue kudune kuat.
Dosa kowe. Ora. Mate ora. Wis berakhir. Kowe. Ketepno, itu ki. Nek penyet piye? Wis mati. Kan sakno. Ketepno. Wis wes ngono ae ketep dhewe kayak tanda. Ya Allah ora usah ngomong kayak tanda. Pantesan ampune ket mas ngasengut. Nek mbok kayak tanda mah dikukur-kukur kucing, wis ben ngono ae. Ora usah tanda-tandanan. Wes. Mau amen ngersulo ya guys. Wes guys, ini adalah vlog tentang kematian ikan. Wis tak openi awane esuk sore tak mimi tak takoki angger aku mangan ning kono. Mbok takoki piye? Apa. Yo kaya apa jenenge? Dene angger apa jenenge? Kan ngono kuwi pas awal-awal ngono kuwi kan sing ekore ireng kuwi tak jenengi Molly ya. Molly kuwi angger aku lewat kuwi dekne wis marani. Nah, sedangkan sing pakai anyar kuwi kan isih beradaptasi ya mungkin. Terus jadi mau tok sing marani. Terus suwe-suwe kuwi wis mulai marani, Mbak, malah mati. Terus marani kabeh telu-telune angger aku lewat ngono kuwi angger aku wis nggo pakan ojrok-ojrok ngono kuwi wis marani kabeh. Mati. Innalillahi. Kok rasane piye ya walaupun ya segone ras koyo tapi koyo piye ya. Bersedih hati ini. Ya ora sedih kok piye ya gelok kok. Wow. Ya. Yes guys, gue pengen ditukar bunda dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.